Oi, ya. Yo. Halo. Iya. Yo. Anake wong tani omahe ning pinggir kali tansah wirawiri goleki senenge ngati. Anake wong tani omahe ning pinggir kali. Anake wong Jawa lomo nonton muda-muda aja main foto muda kakean dosa. Anake wong Jawa lomo nonton asal budaya. Anake wong tani omahe ning pinggir kali tansah wirawiri goleki senenge ati. Anake wong tani omahe ning pinggir kali. Nadyan aku bocah gunung topan gunung ora susah kadhe aku bingung yen to pancen to aku Senyum dong. Ayo. Mana senyumnya? Mana giginya? Kami
dino dina beko ning rupino alay yo mas yo mas yo mas opo kowe Rino wengi ngagariku hatiku kakutan sata dirimu Pancen masih gawe
rebut sing aso Bakucio atiku tumatur piyo kaya tanpa bono urip kuning alam donya dunya mugi bibirmu Udah deres kau turun Oneno tambah segoro Jawab pacar Ane lukuwi Tak ada dia kowe semua Ya iki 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 Say alo alo, say alo alo, say kembang suka taman kareso. Say alo alo, say alo alo, say aku mau mati kereko. Kalau kae jadilah alo jadilah asto budaya kudu asto budaya dinaruh suarane bos kumpul gamalane jadilah asto budaya sing joget para ikat saya ini sing nonton promanito sore jarane dikibatake saya sigra jogetake ayo hati sama kau ngalia kudu asto budaya kritik di taman tanya kritik di taman tanya pohon randu bergoyang-goyang gadis cantik siapa namanya hatiku yang terbayang-bayang Lurik-lurik bulan sama ayo Lurik-lurik bulan sama ayo Secet telepon kabeh apa iya Kencang lirik sing kira-kira Sing lirik bojone onco Brakas Ibu yeah
em ter aku bedul aneko orang doeloke bocah saiki durung atus kok wis boboran Surya Praya ayo yo Ramu para biyarasa sugeng pinantian malih keluarga kula paguyuban jatilan asta budaya ingkang mapan wonten satya kula praga wetan ayu kula yo bantu apa iyo tengah-tengah lek ana wane iyo iya iyo sing wetan ayu sing kulon yo ayu tak rasake padha ayu lagi ayo yo Irang-irang mandani kaca Ngenetin mas tak sepirane Kita senang aja memandu Kalian dan di Serunding setya kumatang gedong romopo Amba muji widataning cipta mulya Cipating etriya nama matri seni budaya Kudu astawa budaya ayo yo udah kereta turun ngopi ombe nono banyu segoro nyawang pantes tak menutuwe tak oteni yen ati selo terus yo jarum manis dikasih jarum manis dikasih jarum meniti wang manis yang mana lagi aja ngono ya yuk ya Iya. oi
Oh, ya, ya, oh, iya. Yuk, oh iya. Yuk. Cara bawang manis dikasih caro. Caro manis dikasih caro. Caro manis tiong manis mana lubangnya. Bisa cium manis dikasih cium. Dikasih cium. Cium manis dikasih cium. Cium di pipi wong manis mana lubangmu. Yuk. Ya, Iya. Iya, yo ya. Ngepret kamu lupa benare yo ketipo kita kota lendro selobret belo karena di panjang ganti kanda macan megap ujang kantong aktiang cocoka bunga reyong pranyoto gawe kumbiro ayo kanca padha bangsa ora wedan ngomake yen namung sepele ketekut nate iso ora sepi ing wanciran Asta putoyo paring rasa andhong kaling dolan kudu ayo kanca bebarengan amake podo yuk Oi, iya yo ya. Ayo. Ayo. Oh iya. Oh ya. Ye, hora. Hora. Ayo. Iya, yuk. Terus, ayo. Oi, iya. Oi, hora. Oi, oh ya. Oh ya, yuk.
ôi ê ê ê ê ê ê ê ê ê hiểu Ôi, ôi à, rồi, dạ, Yo! Hiểu. Wah, yo. Alah. Hiểu. Hop. Pergi dari jaga mulang dorong leporo gawe kuno Kono berkekasan saat kemarin no monggo Mas. Sepet
Rasrata tak gandeng malah katon keno gawe sari ayo Nejo. Seruput-seruput Mas. Seger. Karo kemil ya seger. Ya iki kok ya tekan yahene iki. Iya. Kok ya urung ana info to Mas? Urung lagi sitok ka mau nak. Lagi sitok kae mau muga-muga kono. Heeh. Tambah meneh. Gimana Muga-muga request ana apa mau? tambahane. Request Enten request napa Pak Bu? Tombo kangen. Sing menawi aja request ngacung. Nah, apa? Sing gurih sing ngegong. Terus apa musisi ki mau? Meng request lho kok dawet iki Ayo. ngopo ngono lho. Lali aku ya. Oh ayang-ayang. Oh iya. Ayang-ayang nih Mas. Iki khusus lek Makijo. Mengko ndakne ora ditambani. Heeh, Cih. Lah kowe mau karepe arep apa to, Don? Oh nggih. Saiki niki. Sakniki lajeng ditarik. Oh, njaluk ditarik kae arep lebu, Mas. Heeh. Tambah hati sama 1001. Gong 2 ya Mas Tongso. Tambah hati, Don.
Tonggo ati iku ono mantur loro ate kepisan pojok ati samane Tapi itu salah hilang ate kedalu bukan soleh kulon Tapi apa mendengar ikawe sampai ngelimo kerawati kang suwe Allah nawe cite sapa bisa ngakoni Insya Allah pangeran sekali Iya. Ayo. Yuk. Sido mantun. itu wis mari wis ora oleh ditarik alon alon Lebokke Mas, lebokke wae lebokke. Kono-kono. ya Mas Doni yo ya nganggo cangkemmu nek no khusus leja Nyawere carane piye? nek iki ra wani-wani ya
dewa ning asmara kuwato ati kawula anggon kula apa tresno kandhat saking coba kalewangi kapateni laire tresno kasuci kasunyata yen aku siramu isin awiki ning asmara kuwato ati kawula anggon kula lamun tresno kandhat saking coba kalewangi kapateni laire tresno kang suci kasunyara yen aku kiramu isih kawiji ayo loh